Srumawahyu Sangya Candra Kura Rupa mangusus kadyangen pangsompal kaprapol selo kablesot sato lumayu mangungsi kaget kagodha kang jaga bumi Ong dedek Kalalodra raja dewaku Kyai Putut Prawira Sandi kula pun lintang tahana cumadhong dawuh Anggara Sakti cumadhong dawuh Kyai dina iki aja dikangelan saka pertapan Nguntara Samudra kabeh para putut manguyu janggan derekna lakune Sang Begawan Guradhana keparengipun tindak dhateng pun pundi nampa wangsiting Jawata linangkung sesembahmu Sang Guru Nadi Guradhana sayekti bisa minangka dadi begawan kang pinunjul lamun bisa suwita ngarsaning sinuwun Prabu Suyudana keparengipun kados pundi wit lampit dungkap kimpul gajang gelar gondang Singabara kabeh para putut mangoyo jangkan padha dandan derekna laku jantrene Sang Begawan Guradhana non sedika kastaken dawuh sinuwun nyat langening kelangan agar panamun jar dina dirga kunang surem sorote dan paten kasolan pacaring purnameng gakono
Gening sesantine skala narbuka wiwaraning kandha sinartan bedah lunggiding kagunan ngesti kuncaraning bebrayan binuka bukaning carita-caritane kang ngringgit Purwa lenggih gumlaring negari Ngastina Gajah Hoya Liman Benawi negari kang ngapanjang kunjung pasirut kergemah Hari Pakarta Tata Raharja panjang daing pocapan punjung luhur ingkang wibawan pasir samudra wukir gunung negara ingkang kekunungaken pegunungan nengenaken pasabinan ngeringaken pategalan ngayunaken bambaran agung loh tulus kang sarwati nandur jinawi murah kang sarwatu niku gemah lampahing para dagang layar sing ratri datan ana pedote labedatan ana sangsayaning margi ari pajan momonco kang samya bebodro jejelapit bebasan aben cukit tepung taritis papan liar ketingal rupak saking raharjaning negari ingon-ingon kebo sapi pitewen datan cinancangan yen rina padha klaring panggonan yen sore padha mulih menyang kandhange diwi-diwi lasintun to ingkang kepareng ngrenggani Purayagung negari Ngastina mapan wasana pilane diwi-diwi kethek pragosa pandhita paparep diwawa wisik lamun nalendra menang jejulu kinucap dasa namanira dasa 10 nama wis hamastani jejuluk Prabu Suyudana Kurupati Jaka Pitana Anggen Barisuta lenggah wonten ing dampar kencana sesemek kasut babet prapedani Ginata Widoli sadepat kasturi sinebaran sari-sari konges gantanya ngebai jroning pangurakan nalika samono lagi amandha ngirawuhnya keng eyang ing Talkanda Sang Wersi para Bisma datan kantun pandhita ing Saka Lima peparep begawantah Nyang Durna Resi Kumbayana Baradwaja putra Senopati agul-aguling ngayuda saking Ngawangga Prabu Basukarna mabuka yayaprayit ning kewuh warangkaning Sang Prabu Satriya Plasa Jenar Patih Harya Sangkuni inggih anggota Radasa bek amber-ambel abar dumuking tatak arampat kaya ndoyong-ndoyongake pacak sujine kedaton para mantri Bupati Gendrek yang kemasan kang samya nambut karya pateng careng kring imbal gantya lir madya raga
mumui asri renggeping pananggilan. Kaya mangkono pangoda Semaraning Indriya Sang Prabu Duryudana arsa medhar pangandika kaya mangkono pangantos maneniya yen to kawiya sing lesan pamedhar pasitaning ati mantaka anira pocongga dahat muda ing patine nanging kedah kinunggu tamro lamun kang sami moksa anggrum poko basa kang kalam tutur kang katula dinalaten rindura kalawan rire mrepatanging sasmi weto nuwun mangke Putu Prabu
Agung Pangaksuma dene napa Kang Eyang Talkanda murwani aturane ing Pasewakan Agung darunane sawetara suwe para nayakaning praja kang samya siniwaka hamung nganti sabda pangandikanira Putu nanging seklimah wae dereng wonten sabda pangandikane kang kawiyos saking putu Prabu Suyudana marmane Kang Eyang Talkanda murwani atur ning Pasewakan Agung iki Putu semune beda kelawan padatan Pasewakan Agung iki ndak sawang kok suasanane rada kurang kepenak ngelingono Nalendra Siniwaka iki kudu bisa gawe tentrem nanging aja kosok balining malah gawe tintring mula Putu apa to wigatos sing Pasewakan Agung iki yen kena kababar ing kathah sarta ora mengkuwadi Kang Eyang Talkanda nedya ngaklungake jangga ning Kleke Karna Putu Prabu Andra Kang Puspita Arum kasiliring Samirana mrek skor kedung kongeaskan danyo ing maweraras ronan ning driya ing kawula nuwun Kanjeng Eyang Entong Klondo Di Agung Pangaksamanipun Kanjeng Eyang Talkanda dene menapa kang wayah Kurupati minangka dadi Nalendra boten saged damel bingahing para kawula Putu aja sok gampang ngepesake marang diri pribadi monggo tekane Kang Eyang Talkanda iki bisa paring pepajar ngluwari kang padha ruwet paring obor kang padha nandhang pepeteng paring busana kang padha nandhang kawudan Putu menggah apa to kang dadi gondelane ati semune Putu Prabu sajak gembol bundelaning ati moga Putu mumpung ana wektu kang mirunggan sarta prayoga Blakotang bloko suta bares kures kawula nuwun inggih Kanjeng Eyang Talkanda ingkang dadosaken pepenging manah kula ingkang ridu dumateng raos manah kula siang pamparaning ratri boten wonten sanes amung kadang-kadang kula para Pandhawa iki keneng apa mugi kawuningan manut telik sandining para Sata Kurawa telik sandinipun negari Ngastina bilih negari Ngamarta kalenggan menika kumplang tininggal dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Pramila Kanjeng Eyang inggih saking pangrengkuh kula anggen kula kepengin jagi kawontenanipun negari Ngamarta supados boten dipun jongkeng kalian Nalendra Mancanegari. Kalenggan menika Kanjeng Eyang ingkang wayah parikedah paring pangayoman dumateng negari Ngamarta angemuti Pandhawa kalian Kurawa menika tasih rah tumrah runtung urut tunggal darah tunggal daging bela dalah
Putu. Rumangsa bombong penggali keng eyang. Midhanget ature putu Prabu sing banget kaya mengkono. Putru, Kang Hyang Talkanda nyarujuki apa sing dadi lekasira, Putru? Penemban Drona, lole sumala dok neng dumpul wana ngarang neng alas-alas arane wana kayune sing gedhe padha ditegori digawe ngomah badeng dadi ngomah kaya padha diteli cokreh lak ya padha sarujuk to nggih sarujuk sanget Kang Bopeng Sukalima Nayogyani lekasipun anak Prabu Suyudana menika kedah dipun rengkuh kados dene keluarga Ngastina kalian Ngamarta menika tunggal sawiji, Pandhawa kalian Kurawa menika nunggal sawiji. Aku uga nyarujuki. Narpati Basukarna, kula wonten pangendika ingkang kadhang. Manut panumumu kaya ngapa? Inggih. Yang mugi kawuningan. Kalenggan menika manut aturipun Prabu Suyudana minggah bingahing manah kula bilih Pandhawa kalian Kurawa menika saged manunggal tetunggalan kadang rumaos mongkok bingahing manah kula Kanjeng Hyang Seguni wonten pangendika ingkang adhawuh tak keparengake kowe matur Seguni aja mung longah-longoh dlungap-dlungop kowe iki pepatih warangka negara Ngastina saben sasi diganjar aja mung tengak-tenguk lungguh jigrang sila tumpang udat-udut panemumu piye Sengguni nuwun sewu babile atur kula menika mangke cengkah kalian para kadang-kadang sedaya nggih nuwun sewu saderengipun Paman Patih Arya Sengguni monggo kula aturi babaraken panemu ingkang kados pundi nuwun sewu nggih anak Prabu kula menika kok mboten kok utek-utek banyu bening menika nggih mboten ning monggo dipun eling monggo dipun emut antaranipun lisah kalian toya lisah kalian toya menika selaminipun menika mboten saged kempal ibaratipun Pandhawa kalian Kurawa lha niki nggih nuwun sewu lho niki lampahan menapa Pandhawa kali Kurawa menika saged rukun gitu lah niki mumpung wonten wekdal ingkang mirunggan mumpung wonten wekdal ingkang mirunggan negari Ngamarta menika ditinggal dening para Pandhawa tartamtu Ngamarta menika komplang ingkang jagi para putra Pandhawa brayating Pandhawa nuwun sewu sepindah malih nggih nuwun sewu klilit tumraping negari Ngastina menapa dene klilit tumrapipun para kadang sata Kurawa mungsuh mungwing cangklakan keranten menika Ngamarta mboten wonten para Pandhawa prayoginipun monggo dipun jajaki kemawon dipun rebut negari Ngamarta minangka dados bawanipun negari Ngastina menawi menika sampun dipun jajaki sampun dipun rengkuh dados bawanipun negari Ngastina tartamtu saya kuncara negari Ngastina nggih anak Prabu lenglenging triya mangu-mangu mangung kongkan wani mang lerleno tanpa kanen yang tantulusa mengko sang Dyatama yen tantulusa mengko sang Dyatama arep sidhem permanem tan ana nyabawa cuket godhong kaya tanuba samirana datan lumampah kedatak gumedher jroning pasewakan agung karana rawuhnya sang Begawan Guru Dauna kersa minggah pendapi kalamunta cina pepeh candrane
siat langgening kelang yanak lara pandamu jaro dinonir kekonang surup soro tekan padang kasulan pacaring purname kono sawading sun kanggo miling anggulati puspita kang medhom mitoreng taman non kang skarwarsiki kumedhot kumenyuting tias bayata jatuh krama Jagat Dewa Bathara ya jagat sun pundi tatanamrat ora jeneng ingsun iki tambuh nanging sejatine ingsun durung nate wano sinten ingkang dados peparapipun Sang Begawan monggo kula aturi narbuka kemawon kawula nuwun inggih sinuwun dangu jasad kula Begawan Gura Dawana saking pertapan Nguntara Samudra. Begawan Gura Dawana non wonten dawuh sinuwun. Sawise asat riwemu lerempeng kalihmu kepenak gun mulungguh. Begawan bayana wigati apa nganti mungkah setinggil tanpa tinimbalan mugi kawuningan sinuwun. Waleh-waleh menapa anggen kepareng kawula minggah tinggil binaturata negari Ngastina inggih kula menika sampun nampi wangsiting Jawata linangkung wangsiting Jawata linuwe babagan napa sinuwun Jawata paring dawuh dhumateng kula bilih gesang kula menika saged mukti wibawing donya tumekeng delahan boten namung ing jana loka ing tembene bakal mancing swarga loka nanging kanthi sarana kula suwita ngarsanipun sinuwun Prabu Suyudana pramila sinuwun tebih saking Nguntara Samudra keparenga nampi pasuwitan kula nampi jasad kula sinuwun Gura Dawana wonten dawuh
ora kabotan aku nampa pasuwitanmu nanging Jerbasugi mawa biya beyanipun menika pinten syarat-syaranane napa kula kedah saged mujuti aku ora butuh Mas Bicis Raja Brana tumpuk undung ning gudang buri lajeng keparengipun aku njaluk prasetyamu prasetya babagan menapa sinuwun glilip tumraping negara Ngastina lan uga para kadang Sata Kurawa ora ana maneh mung para Pandhawa Guratauna wonten dawuh kowe cilik bisa ngasorake gedene mateni para Pandhawa lakon tak tampa pasuwitanmu terang trawaca dawuhipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng nengga sawetawis kula ingkang saged minangkani panyuwunipun Sang Prabu Duryudana. Netra kocak ngontar amber krot-krot kanang bojo etop nyongol cokro wedanane rombrahanang Putu Prabu wonten dawuh Kanjeng Hyang ngendi dununge Sabda Brahmana Raja ngendika sepisan dadi dhateng Kanawa Lapari pindha wae Kresna dumawang Brancang Seta. Putu Prabu. Ngendika ing ngarep pengin ngayoming kadang-kadangmu Pandhawa. Nanging bareng tekane Begawan Gurodahana malih tinggal Ratu mencra-mencile cangkeme tanpa guna petah aku ning kene. Sarujuk sanget menika wonten begawanan neka dipun aturi nyirtaken para kadang Pandhawa menawi Pandhawa menika sampun tumpes tatis tanpa sisa mulya wibawa para kadang sapa Kurawa saestu sampeyan niku pancen ngeten saestu anak Prabu Paman Patih Arya Singgun wonten dawuh aja enak kepenak durung wayahe titi wahyaning wangsa kala dina kalungguhan iki kowe kepyakna kabeh para Sata Kurawa ngombyongi Gurodahana ampun kuwatir
Sata Kurawa mangke kula aturi nderekaken Gurodana menawi wonten mogane lelakon. Paman Patih Arya Singkuni. Ayo dienteni tekane Gurodana nyernake para kadang Sata Kurawa. Dimas Kartomanmuk wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun. Sira minangka dadi bayang karine negara Ngamarta. Sira minangka dadi bayang karine negara Ngastina. Dina iki bubarke kang padha kantung sepo ingsun kundur ngedhaton nok non ngesaken dawuh.
mancing jroning sanggar palanggatan. Tan kadhi ingkang kepareng mapan wonten ing taman kaputren para emban biyada. Para emban biyada samya sinden sesendonan gending gegendingan gangga mina candrane. Lato genduk anak mau
nok. Iya, Mak. Ngarsa dalem Allah Ta'ala nok kowe karo aku lan kanca ruwangmu kabeh isih pinaringan seger waras sehat lahir sehat batin sehat jasmani rokanine nok satemah bisa nuhoni dawuh saka panjenenganipun ingkang kepareng minantu ing pakurmatan saka sapa mak panjenenganipun Raka Mas Wijiyanto Sarimpit Ibu Sulistina oh saka Mas Koreng nggone ngadani syukuran ya kuwi netakake Kang Putra nak. Oh, sunatan ya Mak ya. Sing disunatne sapa Mak? Ananda Yoga. Pamujiku nok panjenenganipun Bapak Wijiyanto Sarimpit Ibu Sulistina sabubare nganake syukuran netakake Kang Putra. Tansah pinaringan seger waras umur sing berkah tur barokah rejeki sing kathah nganti turah-turah amin mak amin lan uga adiku lanang yoga sabubare dipun tetakaken ana unen-unen anak montah bapa kepradah pamontahe anak wong tuwa kudu bisa nyembadani ning kosok baline no kosok baline piye mak anak kudu bisa gawe senenge wong tuwa, gawe mareming ati wong tuwa. Mikul dhuwur derajating wong tuwa nok. Ngono ya, Mak ya. Wah, aku ya melu seneng kok, Mak. Bengi kalungguhan iki wah jan buwira banget. Regeng banget ya, Mak ya. Nduk, apa Mak sineksen para tangga teparo, para sanak, para kadang, mitra sutresna. Panjenenganipun Raka Mas Wijiyanto Ibu Sulistina sekawit uga kagungan nadar ning alhamdulillah dina kalungguhan iki sineksen geter lawan pater kaki danyang nini danyang wis diluwari nadare ya ana karya suka basukine rahayu kang tinuju bagya mulya kang sinedya amin mak amin ki uga makarya bebarengan lawan Sondesa tulisane gak diwalik angel men apa mak THJ kok THJ wah jan seneng banget wah iya ya mak ya wah jan ki waranggana cacah mustaka ana 5 no wah gawan kotak ngalor ngidul ngulon ngetan segawane ya iki
Ki Waranggana komplit, para kadang-kadang Wira Pradangga komplit, Wira Pradangga mak kaya rada geseh pangrumuku. Wira Pradangga, Wira ki tegese wong lanang, Pradangga iki gamelan cetane wong lanang sing nabuh gamelan. Oh ngono ya mak, nek cara nggonku kidul kono kok diarani panjak. Panjak ki mau tabuh 8 mau nek mapan terus ngajak-ajak. Oh, panjak iki wis mapan terus ngajak-ngajak. Contone kaya sing bonang kae, bukani nek wis mapan dung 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 ndelelem ngono kae. Terus sing ngempul ya ora ketinggalan melu mangsuli piye Mak? Saung. Ngono wae ya. Mula panjak iki nek wis mapan terus ngajak-ngajak. Lah terus kok ana aku tahu krungu ning kupingku kok ya ana sing ngarani yoga. Yoga ki nek wis ngene iki ya bar ngene iki engko. Lah kok bar ngene iki? Ya bar ngene iki engko iki jenenge yoga. Nek bar madang terus mulat-mulat hoyok-hoyok sego. Kok malah hoyok-hoyok. Lah piye rada kuwareken nek ding kopen mak. Aja kuwatir. Aja kuwatir no. Wis dasare wis diniati dikajati karo Mas Wijianto, Mbak Sulistina nggone nganake syukuran wis to. Aja nganti kuwatir. Wah iya Mak, ya wis alhamdulillah. Nduk, apa Mak? Ki Waranggana Cacah Mustaka sing saka wetan dhewe ki adhiku wadon Dik Dian Wahyu Pratiwi. Sambung melih tengene iki panjenenganipun Ibu Sampuli. Tengene maneh sapa Mak? Sing tengah iki adikku wadon anu Mbak Yanti. Wah adik kok Mbak anu Dik Yanti ding. Wah ngono. Terus isih tengene meneh iki oh Dik Hartati. Alhamdulillah. Tak sawang tambah suwe kaya tambah saya gedhi. Oh iya ya Mak Kopen. Jan Kopen. Atine ayem no. Wah iya Mak. Iki sing cedhak eblek iki anu Dik Lita. Alhamdulillah. Wis uga matur nuwun karo para kadang-kadang klandang, para kadang sinoman wis jan alhamdulillah. Suguhane kek banyu mili ora ana pedote. Wah iya. Anu tremose mau jere kelangan, Cok. Ampun. Oh, sampun oh nggih, pun nek ngoten nggih. Jere Caca mangga anu Mas, tremose ilang ya. Lah ngopo ilang isine jerene? Malah ilang isine. Lah iya isine kopi gak ilang jero urung dijoki kok. Ah iya Nduk. Apa Mak iki ya iki mumpung ana wektu kang mirunggan. Ki ngaturke gungan. Dasare jroning wayang kulit iki wis pinerang-perang no, diperang-perang di ana wektu kang wigati, tegese ana wektu kang penting jroning jejeran mau, ya to, ngrembug apa sing dadi wa sing gati. Wah ngono ya mbok terus diperang maneh apa Mak? Ana wektu kang setengah wigati. Oh ngono Mak. Terus ana wektu nggo ura-ura, nggo ngendoni pikir, nggo nanjake para kadang Waranggana sinden sesendonan gending kegendingan. Ngono ya Mak. Ya alhamdulillah. Sampun niki Ledat. Oh nggih alhamdulillah. Napa Mas? Bakso. Oh nggih. Anu pentole tambah mulih niku. Biasane bocah-bocah niku nek kali pentol niku. Oke. Lita apa tambah? Tambah sambel Lita? Oh mboten, Lita tak kira tambah sambel. Apa tambah mie? Nduk, apa aku arep nyuwun swarane anu Dik Yanti. Wah iya Mak. Pareng berkahi. Pak Kayu kula. Nah iya. Jan apik. Jan apik. Nggih sugeng dalu. Nggih dalu ki. Wah jan gawe kebaya oren rumangsaku wah jan nganti monyor-monyor kaya jeruk. Wah iya mendahne ya Mak duduwe le akeh. Iya. Kepareng berkahi Mbak Yu. Nggih. Menika pepanggihan kali warga masyarakat. Pundi niki Mas? Pundi? Balong Rejo. Oh, Balong Rejo. Balong Rejo niku mboten balong gatel mriko ta? Mboten. Oh, mboten. Nggih, balong gatel. Siyene niku balong gatel. Nggih. Iki balonge jeru sanget. Giyak tele iki Ram. Oh, ngoten. Oh, daerah jenengan niku nek balong gatel ngoten nggih. Mboten.
Oh alah. Desa Layak. Lah iya nggih. Niki namine dusune ngoten lho. Oh namine dusune. Nggih. Mboten Mboten ngen kula ngoten mboten. Oh tak kira tateke sampe lek Nggih, gatel. dalem Lah iya kula. ora. Desane namine napa? Balong gatel. Nggih, balong. Oh, Ngoten. omahe co, omahe Nggih. persepsi kok co. Brip omahe ya brip ya kok co. Anu kepareng berkahi Mbak Yu kula nyuwun gungan. Menika bebile para sutresna budaya sing kepareng lenggah wonten Tero Pagung dalemipun Mas Wiji, bebile kepareng ngersakaken lelagon monggo Pak nggih. Kangge jampi saya pangliburipun manah, mugi-mugi panyuwunan panjenengan mangke saged nuju prana, saged nyambung rasa paseduluran ngono ya Mak. Pun Mbak Yu kula merdeka mawon pun nggih. Nah. Nggih, napa? Nggih. Diparingi uler kambang. Oh, uler kambang. Nggih, jineman uler kambang. Oh, jenengan niku nek kula rasarana so pirang-pirang dina iku kok nek karo uler niku gek seneng lho rumangsa. Ya remen sanget kula. Jenengan niku Uler kambang niki. Oh, uler kambang. Nggih. Uler kambang niku sing enten ulune napa mboten? Apa wis dijeboli? Kok malah nggih. Jineman sulur kambang Mas, monggo dados para kadang. Sing ngacak-acak kok kuwosek men endi sing manggone. Ayo nyisih kok.
Gineman ular kambang mak nganti sak yah mene ya kepenak banget dirungokke ya mak.